Jaman kula niku dituthuk garisan menika kulina. Dadi nek misale ngayal tenan, nakal tenan, kadang kula sok dibandem penghapus. Niku sosok niku dadi pamecut tumraping Bapak Guru ingkang sampun dipun pasrahi dening tiyang sepuhipun nalika wonten diya. Wong tuane murid kuwi ya guru kuwi. Ngaten. Mula ora aneh merga dituthuk penghapus, luluse dadi profesor. Merga dituthuk nganggo apa jenenge dijiwit karo Pak Guru, luruse dadi insinyur. Merga ngelmune tenan-tenan nggone maringi utawa le necep ngelmu ki lahir batin. Lah saniki sing nuwun sewu, bocah ming dijewer wong tuane ngadul karo pengadilan. Gurune lek arep mencerke piye nek carane kaya ngono kuwi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora usah disekolahke wis dididik wae nang omah. Dadi digajul ya digajul bapakne dhewe, ditendang-tendang bapakne dhewe. Aja keke sekolahan. Nganten menika sok kula menika sok ora mathuk. Lho niku pengajaran tumraping siswa. Mulane saiki siswa akeh banget viral teng media sosial. Siswa ngece karo gurune. Gurune dibandem topi. Lho, gurune ora wani apa-apa. Mergo nek diwaneni dewange karo wong tuane. Lah kaya niku pendadaran sing kocluk. Niku kula mboten cocok, mboten mailu. Mergo kula ngrasake tenan, kula tahu. Ora mlebu pelajaran konangan ya disabet. Ning le nyabet ki ora kok marahi cacat mboten. Niku mung dadi pamecut tumraping men bocahe jerah. Ning sakniki mboten, mergo kebebasan. Wah, rumangsane terus bapakne ampuh dhewe. Pak, aku diketak gurune. Lha tak terke, gurune dibalas diketak. Lah, kuwi wong tuwa sing kaya ngono kuwi sing kleru, sing luput. Mongko guru menika pahlawan tanpa tanda jasa. Ora tau entuk apa-apa, ora entuk penghargaan apa-apa, bayare angel mundhak, minterke wong sak jagat. Ning nek kleru sithik, malah cilaka. Wah, menika malah tumrap kula kok piye ya? Piye ya kahanane saiki iki malah bolak-balik ora karo-karuan. Ha ning saiki iki wong ki kula matur jagat sak menika sampun benten kaliyan jagat rumiyin. Mila siswanipun ya benten. Siswa sak mbiyen kuwi nek ana guru tenguk liwat ngarepe iki, maaf Pak Guru, ya utawa nderek langkung Pak Guru, ya. Ngono, ora kaya saiki. Guru lagi tenguk, lagi maca malah liwat karo, "Ayo!" Ah, gurune kaget. Terus cengengesan. Engko nek gurune arep nesu, "Andake bapakku." Ah, cilaka. Wonten niku wis ora bener. Mula kula nyuwun kanthi sanget inggih seadil-adilipun. Lah niku lho sing janjane negara menika kurang adil, babakan pengadilan niku kurang adil. Estu kula wani matur ngoten niku lho, ora kok malah terus bareng gurune nyelenthik terus diunggahke nang pengadilan bareng ngerti nek sing ngunggahke pengadilan ki bapakne murid kuwi upamane jenderal upamane terus. Ya udah, saya proses, gurune dihukum 40 tahun. Lho ndase atos kuwi ngono. Kula mboten cocok. Ha ngene iki sik kalah karo derajat ora iso adil. Derajat menika dadi gada sing luar biasa menika janjanipun mboten pas kaya ngoten nika. Sing adil, sing bijaksana. Lah kenapa kok dipukul? Lah bocahe kaya ngene, bocahe ya nakal, bocahe ya mbeling, bocahe ya nglidik. Nganti dikandhani nganggo swara wis ora kena ya dijewer. Ayo dijewer kok. Jan. Luweh lah. Nah aku sing penting akeh wayangan ngono wae wis penting wis tentrem. Ning ya saora-orane kula wis ngaturake lumantar media wayang menika tur dasaripun menika dipun streaming. Mugi-mugi dados kawigatosanipun ingkang kawogan ngaten kemawon supados dados penggalian. Ngoten. Sing gedhe menika ya sok salah, sing cilik ya aja didak-idak niku mawon. Dadi nek upama sing gedhe menika rumangsa ngetokke siunge, ning nek ora pener kanggo ngancam sing cilik sing sajetane sajatine ora kudu diketokke siunge, ya siunge rasa diketokke. Ngoten mawon. Sing cilik ya semono uga. Kula suwun kanthi sanget ya ngajeni, ewadene diajeni ora iso ya wis monggo. Kuwi kudune nganggo petungan dhewe-dhewe ora kok sak kepenake dhewe. Kula nek maca teng media sosial niki iki arep dadi apa kanane kaya ngene iki lha kok dadi bolak-balik ing jaman kaya ngene iki. Pancen ya sing jeneng anak menika ya ditresnani tenan. Nek rak sampun dipasrahke ning sekolahan. Nek dipasrahke sekolahan kuwi wong tuane anak kuwi guru. Nek wis ning omah kuwi wong tuane bocah kuwi wong tuane dhewe. Aja sok melu campur tangan. Nek bocahe kepengin pinter, mula sakniki wis arang ngono kae sing dadi kontraktor, arang sing dadi insinyur, kae-kae ning Indonesia kuwi dadine gentho.
Mergane pun kaya ngoten kahanane. Ning nong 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 nong. Ning nong menika janjanipun nggih. Ala anggere ngene iki kaya metu kabeh. Metu kabeh nganti wah nganti. Ning